naka gati wisaya indriyak sasa maruta sawana kono maragana samirana lan warayang panca kayu wisikan kulingan limo aduh babar pisan boten duga mono widara kandhang kerawuhan para minulyen sakrawuhipun kula ngaturaken kawilujengan emang sakopo nak tampa gawe bomongi rasa para gaki gatekno iki wadyabala saka Kadipaten Sengkapura kesete sembangku sak Adipati Baswara Kangsa ya Adipati Kangsa Dewa jenengku Sangkirna janji aku sabuk gunung ngakon alangku jenengku Netya Kala Lampang Eli pinten ngakon alangku aku andane ran Adipati yang kapula anggir kangya dewa dene jenengku Netya Kala Lampang Eli Lampang Eli Lampang Kali Kali Matrata ingkang wingking piyambak woi gagaya utuh Pak utuh gati wisa widak sacara paruco bawono kono marang guru iki wadyabala saka Kadipaten Sengkapura Pak Ilambak jadi ku dadi kala jurang jubrut kejaba dadi prajurit aku iki ambil dadi guru bareng dadi kala jurang jubrut sing dalemipun sepeda motor pirang-pirang nika sugih banget dapurmu kaya titipane wong gitu lho oh alah ngoten lajeng kersanipun menika wonten apa kok dampyak ora perlu kakek gunung sing tanpa guna sagopo aku wis ngerti lamun to kowe duwe anak sing cacahe 3 ya iki Kakrasana Narayana kelawan Bratajaya. Aku pengen ketemu karo anakmu 3. Ana ndi bocah 3 kuwi mau? Pun pangapunten kula malah mboten ngertos. Ingkang paduka kersakaken kados pundi kula niki mboten ngerti. Kakrasana lan sinten mau Narayana karo Bratajaya. Kula mboten ngerti anak kula niki kalih bojo kula mboten duwe anak babar pisan. Mboten anak ndur Kakrasana Narayana Bratajaya kula mboten gadah anak. Kowe aja ngapusi Kyai. Yen ngapusi iki mengko malah napa pidana tak pilara dina iki. Ngani kowe mat-mat karo aku. Ojo takon dodo kandangan Netya Kala Lampang Eli. Lakon tak lelado yo. Ya. Nak do ya, nyak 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 do ya, ya, yu do nyak do yu, ya, yu do nyak do yu, nyak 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 nyaya nyimutli inen mangung nyanyang ngemali menurut panggilan akan Pak Joko MC si ketek putih dapurmu iyong dia kaya dayun dia anakmu telu anakmu telu dan dia aku tudake dia takut aku prabutan dia semua mburi dhewe yo le omong banter mangane mesti akeh. Ala ing atase tengkleng. Ing atase tengkleng wujude wedhus siji iso kancane ra komanan. Mesti kowe sing ngenteng. Wah, kakean cewek tibani karo iki kakek awakmu. Ora perlu kakean bener ndi anakmu. Jan kira aku doke aku tega mentolo ngajar karo kowe.
ngendi anyakmu ngendi anyakmu ngendi kula mboten duwe anak kula mboten piye anakmu telu dan ora kok dudu ijo takon dosa nyangan imuni nuno irunge apik men anyakmu telu ning jenenge kok ana Meran Ino Nyok Brataja Nyoyo lamanya aku dianakmu telu sing jenenge kok Praja berarti aku duwe takon dosa keprebutan diasmu kowe aja kaget bonyakmu lek luwe nyanyi ngono kuwi Nyai anakmu delekno Nyai geger ning Widara Kandhang kene diamuk karo buta-buta saka Sengkapura andane Kangsa Dewa kae goleki kowe ayo lunga Biyung lunga menyang ngendi kae sing bakal digoleki sing dibujung-bujung ora ana liya kejaba mung kowe yen Biyung bakal lunga kowe lunga aku ora bakal lunga saka Widara Kandhang apa kowe ora wedi ora buta sing galak-galak kaya ngono kuwi aku ki duwe kanca akeh buta sing model kaya ngono. Bapak kok duwe buta akeh, duwe kanca buta akeh iki lho kenal ning endi? Nang Facebook. Kok duwe Facebook? Duwe Twitter barang biasane mesti live TikTok karo aku. Aja guyon wis aja kuwatir sawangen wae aku ora iso naklukke buta aja diundang Bratajaya.
kaya budine wong sablek lalian kalengkane ingrat Setronge blok tanpa warana ya iki bocah sing tak goleki sing jenenge Bratajaya nitik rek maneh kriting paklitane ireng kaya mengkono tur ayu rupane cetha monto iki Bratajaya manut tak kondhong manut tak gendong Daturake marang sembahku sang Adipati Baswara Kangsa bakale digarwa dipek bojo. Buta. Dadi aku bakal ndok gawa menyang endi? Ana ing Sengkapura. Dirabi karo sapa? Dipalakrama karo Angger Adipati Baswara Kangsa. Cekak kowe bakal kepenak sing dadi uripmu. Upama aku milih entuk apa ora? Milih piye? Yen rasilak saka batinku aku duwe bojo pejabat kaya Raden Kangsa Wirasena mergo adate wong sugih kaya ngono ki bojo siji isih kurang karo ngomong bakal lara karo batinku janjane yen oleh milih tinimbang dirabi Kangsa kowe becik Bratajaya iki rabi nang wae buta aku tresna karo kowe buta Bocah-bocahnya bisa sitan kono cek-cekan salah tenane tenang ora kuwi lahir batin aku tresna karo kowe aku nyawangi rungmu seneng banget ora kuwi seneng nyawang lanang yen mripate njur sipit kaya kowe kuwi mung gumunku yen lambemu model kaya ngene iki kowe iso idu apa ora iso anggere itu bali ning cangkemmu nek ora iso ning aku tresna karo kowe yen kowe gelem nampa yen kowe ora gelem nampa katresnan kowe becik aku tak mati wae dina iki sayangku anak apa dikit nak apa dia apa dikit sayang Bratajaya apa panteng kowe tresna karo aku lahir batin aku tresna aku pengen omah-omah karo kowe ning iki kowe yen aku malah rabi karo kowe tan murung aku dilereni aku ra iso nyambut gawe ning Sengkapura aku ora dadi wujude prajurit ana ing Sengkapura ari kowe abot bojo apa abot gaweanmu yen kowe abot karo bojomu ora perlu kowe dadi pejabat Sengkapura mengko nyambut gawe bareng karo aku elek-elek ngene iki yo pinter nyuwara aku iso nembang kowe engko sing ngendhangi ning prapatan lumayan 2000 nyangkrek dijak lemes aku sing baku lak ya kowe ndayani mung duwe urip kuwi yen kowe gelem apa ora gelem yen ra gelem ya wis gelem yen pancen ra gelem aku tak mati wae gelem ora gelem tenan kowe gelem ngomong iki gelem nek takon ae ora ngono kuwi gelem tenan gelem matur nuwun ning upamane besok aku karo kowe wis lakon omah-omah tenan yen duwe anak lanang aku njaluk tulung jenengna Gombak Sur aku njaluk tulung Gombak anakku karo anakmu sok tresnanana aja kok seneni aja kok getak aja kok jewer kuping mergo aku tresna karo si Gombak
Aku ora tega ora mentala mergo gedene tresnaku karo anak karo si Gombak yen nganti diseneni karo bapake. Anakku aja kok seneni, anakku aja kok getak. Anak kuwi kanugrahan saka Gusti, titipane saka pengiran supaya digluwentah marang aluse budi aja diwarai kasar. Gombak aja kok getak, Gombak aja kok seneni aku njaluk. Gombak aja kok seneni. Gombak, kowe ora tak seneni Gombak, kowe ora tak getak, kowe ora tak ajan ndak mbokmu nesu Gombak. Gombak, aku nyaluk ngapura Gombak. Mangwuh sing mungsuh amin lawan angglore singona abdo Bratajaya kowe aja lunga kowe aja minggat manuta tak boyong marang Sengkapura mongko dadi garwane sesembahanku Aswara Kamsa. Manuta janji ora gelem kok tak rimah-rimah talungmu. Janjane yen oleh milih tinimbang dirabi karo Baswara Kamsa, aku luwih seneng kok rabi. Buta apa pancen iki sing jenenge juduk? Sing jenenge juduk ki ora nyawang rupa nanging pawitane mung rasa tresna. Tinimbang dirabi karo Kamsa dewa aku rabilen wae buta. Mendak kaya apa mulyane ngrasaku lamun to bisa omah-omah karo kowe buta. Rabi karo kowe mesti aku dipecat ora duwe gawean. Ora duwe gawean rapopo ning mengko urip bareng karo aku. Ning utangku ning koperasi pirang-pirang. Engko disaur bareng karo aku pengen omah-omah karo kowe, pengen duwe anak karo kowe. Besok lamun to anakmu lair lanang jenengmu Kuncung. Ning kowe sing tresna karo si Kuncung aja kok seneni, aja kok ajar, aja kok tak, aja kok dukani. Mergo aku tresna banget karo si Kuncung. Yen nganti dheweke nangis, dheweke awake lara, dheweke sedih, aku sing grantes batinku. Mula aja kok getak, aja kok seneni, aja kok dukani si Kuncung ya buta. Kowe nang endi Kuncung? Mbokmu nesu, mbokmu ngamuk, aku ra entuk ndukani karo kowe Kuncung. Enggo kathah bumi kunjing mayudha kuncal kato
Swara bindeng kaya ngono ki yo njaluk payu. Mayu apa? Kowe sing jenenge Bratajaya manut nak rimpung ilmu. Manut nak bondo tanganmu nak ngindong nak aturake yang paswara kanca tetep dadi kaduk rama. Jan-jan yen tinimbang rabi karo Gustimu aku milih kok rabi wae buta. Aku pengen anak-anak karo kowe. Besok lamun to anak-anak karo kowe. Wene ana jeneng ya kuwi anakmu wedok jeneng Bawu. Ning Bawu aja kok seneni, aja kok ketak, aja kok dukane aku ora trimo mergo kuwi anakku karo anakmu putra. Bawu kowe nang ngendi Bawu? Kowe digoleki kok angel iki karepmu piye? Gombak kowe nang ngendi gombak? Kunjung kowe nang ngendi kunjung? Bawu. Kunjung. Bawu iki kunjung. Gendeng kabeh. Sengkapura goblok-goblok kabeh kena ilmu sihir, kena ilmu pelet. Cetha sing ditamake karo Bratajaya ke aji jaran goyang. Sing rapali sun amat tekajimu jaran goyang, sun goyangane tengah latang cepet iku sada lanang. Sun sabetake gundhuk jugruk segara asap. Sun sabetake jabang bayune buta teko kedhep teko kerep welas asih apa cerita maringi Gusti. Kabeh do gendeng kabeh do klek kaya ngene piye beda mulih kabeh mulih bagi sisi-sisi. Ngapusi karo buta-buta nek pinter men. Upamane kuwi dadi wong sing kejem wong murka, buta-buta sugih kok kerep kok enteki bandane Mbah Isa. Aja kok mung wujude buta. Lurah wae tak encepi mesti bengkok entek.
sembah nuwun yang terutama dan yang pertama nyuwun tepuk tangan yang meriah untuk FKU